Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi 1000 Bayi 1000 terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung lho. Njaluk apa? Candi 1000 Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi 1000? Cukup kuwi. Cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Semengi, Semengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti lanange jagat. Mantra ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi 1000 Suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Ayo. Joget wae. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora
seto boyongan Joko Bandung kowe aja malungkung perang iki aku kudu rampung bila mati Kang Mas Prabu Kumala kang wis sedo lampuh ing wana segara Bandung Asik. Panggih Prabu Dang Marmaya aku kudu Ati Sakti Bondowoso Roro Jonggrang Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarip niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih pun kodang kuning mawon. Kodang kuning lah. Iya, Pak. Iya, Pak. Kodang kuning wae. Iya, Pak. Bujange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. lah mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis tondang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mungkin ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Nggih. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken.
Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken iki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Jadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir. Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran goleki sing tak sayang mobang miterang kong iteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apa
kombek Seret tak sawang tambah manise Ibu bunga yen lakon nyandeng aslirat ora bakal atiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora manduh hatiku saya ngetro tak sanani sana pengat polo teben ayo pak Asik. ya joget tak joget asik Asta Brata Op. awane wis ora krasa nyorak aku lek isih sayang mobang mideranggon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen dia kang leyang tak sawang ngeclok ning pah kekancangan taringki saka katoman sarawi ngoceh dheweke malih tejo elok kae tak suwun bacen ngeci undang kuning agape pikirku kombe seret irang asa wang tambah manise ibu bunga ya ada kakon hati ora bakal atiku kakuwang liat andut dotati keperluan ora mandatiku saya dodo tasran hati sana pikat polo teben Oke, terima kasih. Bapak. matur suwun Bapak Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu mau. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan ditung 4 kali lipatnya gitu loh, Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya, Pak nggih. Nggih, matur matur nuwun. suwun. Lemah Mugi-mugi teles Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pendalangan amin. iso kuncara. Amin, amin, Jaya amin. jaya Pangestunipun. Selamiya. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Duk. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambara selaning krana sumerba arum gandanyo. Contone pripun contone? Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi.
Sapa tak jablek. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, lah Dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Iya. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Usum. Usume Menyan ya wis ora usum. usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji. Hati goyang. Tak geduk terus. Caping bunyi lagi. Timeng bawane wis karek Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane dangdutane niku njaran apa mboten? Kersane dadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek dadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Ya, nggih.
Engko 100 neh repot aku kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang yang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Umurmu Om piro? Marwan. Umurmu piro umurmu? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae ya pernah putu karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Oh ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. pahala. Ngono to. Nggih, niki jenenge sodaqah. Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanang inumane banyu bane Kalem-kalem bae nduk. di zaman perjuangan jera kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak Dongi Sakmo yen mendo tak samping gunung Ah. Ja. Urut bisa nyawang gunung desa dadi Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene
padha lara lapa asta brata. Ayo Mbak, joget Mbak. Lien ya janji saiki ana awas ning gunung tanjangi saka jagung yen mandung kasih sampai gunung syukur bisa nyawa gunung itu tadi raja Nyuwun sewu Pak Lurah Wernoto ngenten nggih. Bapak Lurah Wernoto. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Pak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Kowe Dek anak-anakku kowe ya meri njaluk salam ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya. Angel men to. Bapak, khusus ibu niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas Pak, nggih. Alon Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kok dalan. Iya. Nah. Wes ya. Atas to, Mbah. Nggih, kalem mawon, kalem malam nggih, kalem. Nggih, Pak, Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Luar biasa. Aku tak selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki.
nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7 nyuwun podang kuning tembang kangen lali janjine. Nah. Niki pun jenengan milih sing pundi salah satu mengke tak kancani kok Sinden Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lah. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane, wis. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah sinden hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing lagu. Dewa Tresna, Dewa Tresna. Dewa Tresna Lara Asmara apa-apa. Dewa Tresna ae. Heeh, Oke. oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usom lho wi. Wah, Oh liyane kuwi. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada Satru 2. Piye Satru 2 apa piye? Apa? Piye? Satu dua kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko satu rapal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresna ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astabrata ndak lali toh? Oke. Apa jenenge kuwi malah. Ya engko. Mas Aryo iki paling guyu ae. Barki satu dua ya, Dik. Oh iya, Barki Barki Satru 2 ya. Oh, satu dua engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lah iso jupin-ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis nekatine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo.